Unjak titik ngopo? Anu nyadong dawuh Parno iki dawuh caping ngono digarap sing irama sing kepiye? Irama seger. Ya irama langgam apa tayub apa sragenan? Gayeng, Mas. Ya. Manut kanca-kanca ngono wae. Oke. Ayo medhok, Mas. Ngopo to aku? Ayo medhok. Aku pengen aneh kene. Kok malah dadi patah apa piye to iki? Rumasane kok terus nyenguk ning kono. Lah mbok ben. Kuwi lungguhan-lungguhanmu. Iki lho iki kok nek tunggale iki kok teko. Loh. Oh iya, kancane teko kok. Salih Sisiane. Ayo kon njaluk panganane kuwi engko. Iki wah Joko kembar kualik. Kualik. Kok rebutan iki piye? Hutan kok rumangsaku kok. Iki lho wedi iki sampean. Ayo. Kamu takut sama ini? Takut dijotos saja ya. Oh ngawur jotos-jotos. Wah gobro kanca Dewata musik. Mas. Ilang malah. Ora santai hilang dikira garangan kowe ngoten. Karo dituntun sing kok ndak ketelisut. Lah iya iki makane tak awet-awet lho, Mas. Mun nak ketelisut wis malah. Ku lho, kamera ning kene kabeh. Ajeng tinggi konten to, Bu? Nggih. Konten nopal nggo weden anak putu kok. Kok iso nggo weden iki piye? Iya ora gelemangan. Ayo gelemangan ra cakot iki lho ora gelemangan. Rumah kok kaya apa wae iki cakot iki lho. Jebule kok uncek neng kene menghasilkan tenan. Menghasil matur sembah nuwun. Oh, lah iya. Peparingipun oh kijing miring nggih. Wau saking mbae mriku ngersakne kapilut. Kapilut. Nggih mangke setunggal pokok sawiji dawuh kaaturaken ugi sembah nuwun sedaya ingkang sampun paring sedekah mugi berkah barokah sedayanipun. Nggih. Saya piyai mriki kok ya lomo-lomo ya Mas. Oh, sedekah iki ikhlas insyaallah bakal berkah kok. Oh nggih. Ngopo? Ben gampang sing anu sing iki lho nampani saweran. Padune. Kowe kangen gendong aku to. Alah, ora ngene iki pedhok kok. Rumangsaku kok. Lho ini kira gampang coba iki lho. Ibu matur gampang. Oh alah, tiba aku rene nggo alat ngemis iki tiba. Lho iki gampang iki lho. Cek, uncek lagi awan iki kowe dadi ATM.
Gila gampang lho. Nggih, sepanuwun Ibu. Masya Allah. Ya, lanjut sik. Mugi jeng miring iso akeh pundutane ya. Dadah sik. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi aja atine ora ilang kone padha lara lapo musik campur sarinya Indonesia. Masuk. Zaman berjuang dora kelingan nang mandul gombal kampul Matur suwun ya Pak. saiki ana bubuk tumpuk matur nuwun Ibu berkah barokah solo gunung Masya Allah. syukur bisa nyawang gunung desa hey hey bablas juga kene kapilut prokedem dewata kapilut Suwok Mas. Sarwa mikir bisa hey saben wanci tansah nggodho ati nanging aku wedi bloko pungkasane madyan adoh yen kadulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinotera sandera mong lampahi